Halo, selamat pagi. Ketemu lagi bersama Bumi di Urip Bonus Channel. Sabtu pagi, apa kabar saudaraku? Apa kabar sahabatku? Semoga di hari Sabtu pagi, hari weekend, semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita sekeluarga. Amin. Dan tetap Gedabrus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Senang sekali pagi ini bisa menjumpai panjenengan semua di Urip Bonus Channel ini terkait sang bintang Niken Salindri seperti biasanya. Semalam itu saya melihat pertunjukan sang bintang Niken Salindri di Desa Wangkal, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk, perform bersama Ki Cahyo Kuntadi. Layangan semalam suntuk luar biasa. Dalam pertunjukan sang bintang bersama Ki Cahyo Kuntadi, bapak style dan perform dari sang bintang tetap ketika menembangkan apa Pangkur Semarangan luar biasa, sehingga berkali-kali wajar Ki Cahyo Kuntadi itu menyampaikan pada sang bintang Niken, wajar nek sampean iki mempunyai honor tinggi dan mahal karena skill serta perform serta karismanya semuanya ada pada sang bintang Niken Salindri. Selain itu, sang bintang ini juga komunikatif banget, komunikatif dengan baik dengan dalangnya maupun dengan audiennya. Kata-kata yang dilontarkan ini selalu segar, meski dalam satu permintaannya, tapi tetap segar dan menghibur serta tidak menghilangi keseniannya. Itulah kehebatan sang bintang Niken Salindri. Nanti kita bicarakan setelah Pangkur Semarangan ya. Luar biasa Pangkur Semarangan yang diteruskan nanti sedikit lagu Ayang-Ayang. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Antara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Ama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa wis diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah endi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih, lek niku pasti. Nggih. Niku nanggap Niken Salindri. Ah, ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup. Hidup baru. Baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke, ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan apa dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek no Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk, iki lho ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne, iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sampeyan nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono ngono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya? Nggih. Ah iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nggih. Nano ya Nduk, Cahayu. Mingkara mingkuring kara akarana karenan marati siwi Bobote pengen nonton Niken Salindri lho, aku mak tratap iso ting curunguk sirah tok ning kono to. Masya Allah, mak kowe ancik-ancik apa Nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati. Yo iki nggen gawat ki Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinapa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu Ninu kang tumrap ning tanah Jawa. Nano agama ageming aji Luar biasa ya. Ya nduk, kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya nduk ya. Nggih. Oke, lah sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya oke. Yo ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya yuk oke. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Tak berlebihan jika sang bintang selalu mendapatkan tempat di hati masyarakat yang luar biasa. Apa yang disampaikan Ki Cahyo Kuntadi sebelum Niken naik panggung atau Niken memegang mic itu penonton biasa. Namun ketika Niken memegang mic itu, penonton jadi kadang cerungup. Dalam guyonan tersebut nampak banget edukasi sang Cahyo Kuntadi menerangkan terkait dengan arti khitan atau sunat dalam perspektif Islam. Luar biasa sekali. Kita bicara masalah secara medis saja. Secara medis saya juga menyampaikan bahwa khitan itu untuk menyehatkan. Karena dalam Islam sunat itu merupakan pembersihan dari najis yang ada dalam diri kita. Jadi ketika kita sudah akhir balik melakoni khitan atau sunat, itu merupakan pembersihan dari najis. Dan secara guyon-guyon ketika dikejar Niken, lele gunanya sunat ini untuk apa toh Pak? Ya untuk satu secara medis menyehatkan, secara lainnya menyenangkan. Dari pembicaraan seperti itu antara Cahyo Kuntadi dan Niken lain itu, Niken saya urung dong, tapi ketika diterangkan secara ini apa ya, diterangkan bahwa itu adalah satu domain kewajiban, itu boleh mengerti dong arti sunat. Menarik sekali. Nah, disitulah keunikan serta kepiawaian Ki Cahyo Kuntadi mengolah suasana menjadi hidup, meski yang disampaikan itu nun sewu ya, karena kita kan terkait dengan alat vital, tapi karena diberikan empan ya, apa wadahnya, bungkusnya, dan fokusnya, topiknya menarik sehingga tidak saru, bahkan edukasi. Luar biasa Ki Cahyo Kuntadi yang dalam setiap pertunjukan selalu saya amati mesti nggawa bintang tamu yang cantik-cantik, sininya cantik-cantik, berkualitas semua. Maklum, sing milih mesti Bu Kesi. Terima kasih atas kebersamaannya. Mari tetap tingkatkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.